Guys, iki guys, Jokowi guys, saya ke Songo, merapat terminal Giwangan Jogja guys. Muter dewe deh, ora diputer ke mandor. Wani ijen, banter iki. Si. Jokowi, leker hor. Masuk, susul rono yuk. Jokowi memang sensasional. Wah, iki ono Mercy ne Citra dilancar iki. Mantep. Kayak Jokowi lagi muter. Nah, susul Ron. Jokowi merapat. Driver andalan masyarakat. Mister Jokowi suwe banget ra ketemu iki, ganteng tenan saiki jan. Apik, Pak? 5.000. 55. Tenane ya. Enggak pusi. Ah, percaya. Tenane ya. Pak Mais. Eh? Pak Mais. 55. Kok ngeri, Pak? Wah. Apa? Kok iso ngono piye ceritane? Jokowi dilawan. Kok iso ngono, Pak? Yo sabar. Hei, masuk. Jadi le mlaku nyantai ta. Yo karo sing nata selak. Wes. Dadi sampean ning gambar pinter no, Pak? Karo wong karo wong arek gambar iki karo piye? Heeh. Dibagi pelukis. Heeh, piye? Dadi lukis ngene ya sesuai ada diane ape. Oh, oke. Masuk benar. Aku urek-urek ini ra isi. Woi, ra dadi. Luar biasa. Jadi driver-driver baru sing ora mudeng selah kudu berguru karo Pak Jokowi. Les karo beliau ya. Nggih, pun. Kok dengaran ya rokok iki, Pak? Ah, biasanya mereknya Halim, Pak. Udah iki, Pak. Sing sini to. Aku tunggu yuk. Tenang lagi guys, rokoknya sampurna mil. Kelas dunia Pak Jokowi ini. Mobilnya apa Pak? Tegan? Sun Pak? Kopi susu. Wis wira ketemu ya Pak? Kangen aku? Iya kangen. Penontonku ledo nak oke. Pak Jokowi mana? Wah, aku ngerti aku. Masa? Aku ngerti. Ngerti ini soko YouTube Pak Jokowi. Domo ini piye? Yo ngerti ini soko kowe. Pak Jokowi ya, ngono maksudnya. Eh? Masa sih? Ya alhamdulillah kalau nambah penumpang toh Pak. Tambah laganan. Waduh lali sih pengen bareng Pak Jokowi. Star SBY jam berapa Pak? 5.55. Standby ini ya aja 5.55. Sebelumnya ya toh. Nah, jamnya itu guys. Sip. Makasih ya. Aku rek pada sopir siji iki dan malah grogi dhewe aku. Oke. Tua punya gaya. Iya, senadian umur. Cekalan yang dipermuda punya cerita. Masuk. Iya. Dipertua punya gaya. Masuk. Senadian umur boleh tua, ya. Semangat tetap muda. Wis kono, Pak. Sare riyen, Pak. Sing enam-enam ndak nyandak dengan Jogja. Wah, iya bener. Mau 27 Agung ora munggah to? Sampean tetap munggah iki lho. Pejuang tenan iki. Wis, sare, Pak. Hati-hati ya, sehat-sehat. Mister Jokowi pejuang. Barengan Pak Jokowi arep sare iki 7365. Piye Mas? Parkir apa? Bu, parkir saiki guys. Gokil guys. 7365 bedal iki guys. Terus bareng iki parkir iki Jokowi iki, bisa iki. Wow, macan 5.500. Rekor. Mantap. Iya. Debu ini jadi sakti, jadi saksi ya piye Pak Jokowi anggone nyambut gawe. Anggone nyambut gawe iso-isone kok iso pendapatane apik iki. Debu ini jadi saksi, guys. Wow, macan. Kondekturnya sopo iki ora ngerti iki. Masuk, Pak Jokowi memang nomor uno. Iki lur, lho. Wis disiapke bantale Pak Jokowi iki lho. Sudah 5 ke sopo to, Pak? Hah? Eh? Oh. Melayu yo. Kuwe iki lho bantale Pak Jokowi, kok Pak Jokowi bubuk di sini. Kayak ngopo sih sudah 5 tanden-tanden? Itu-itu lagi. Boleh ya aku?
Jan lucu tuh nih Pak Jokowi. Penumpangnya nang WC Pak, lagi beol. Oh lah kode kure toh, Sukris. Sukris meh carry. Kok burine Pak Jokowi iki berarti mirane blangkon iki ya. Masuk. Pak Jokowi parkir lama iki, guys. Iki jam apa toh? Mantap. Pak Jokowi sih setengah limo. Wah, setengah jam. Dipek dhewe jame Pak Jokowi, mantap. Yo, akase lagi parkir jam apa iki berarti. Aku ora ndelok jam sih. Mantap. 7:59 debu jadi saksi. Piye Pak Jokowi anggone golek duit luar biasa ya. Ulet penuh perjuangan pantang menyerah. Iki angkatane 4:40, 7:282 iki. Jam 4:40 menit berarti mburine Jokowi jane 5 menit iki parkire. Iki biasanya diangkatke 35. Biasanya 40 5 menit toh. Tapi iki paling 30 wis budal. Oke guys, ngono ceritane dina iki ketemu Pak Jokowi. Sing wis suwe banget ora tak video, kanca-kanca wis do nakoke para penggemar. Piye Pak Jokowi, Pak Jokowi akhirnya ketemu meneh guys, mantap. Dina iki Mas Andi Gede bertugas nang shelter ekonomi. Wow, macan. Andi Gede bertugas iki. Bertugas iki. Macan, kok dhewean? Dhewean liyane do nonton melu bayaran. Kawat. Loh, tak kira digilir. Mangan turu madang kuat. Oh iya. Iki jeni iki mandor sakti. Sampeyan kok sakti, Mas? Amin. Amin. Mergane apa, Mas? Niat kerja. Salah, akike to. Masuk. Awas iki wong rada kurang. Loh, ayo, ayo. Oke, guys, ngono guys ceritane dina iki alhamdulillah. Mereka Pak Jokowi kok parkir setengah jaman loh, kayak jam 4 mau untuk 5-5, luar biasa Surabaya Jogja 5-5 ngarep-ngarep ini mau ya, tak survei orang yang tekan semuanya guys papat, paling mentoknya papat telu, papat 5, ini 5-5 aduh, pendapatan luar biasa, leker tenan luar biasa, pancen ulet driver satu ini, tanpa tanding always the best. Oke, okay, kok disambung meneh gur intine Adis ketemu Pak Jokowi pendapatan apa? Beliau sehat selamat rahayu Basuki. Kanca-kanca sing pengen bareng beliau mau jam aja lali saka Surabaya jam 5.50 menit isuk ya. Sing pengen bareng saka Jogja angkatan setengah 5 sore, oke okay? Aja lali. Nomor bisnya 7159 Jokowi. Oke. Okay. Gitu guys. Oke, okay, iki penumpangnya akeh Pak Jokowi iki. Wow, macan. Mantul guys. Mantingan gedengan Sidowaya Banjarjo naik naik naik. Geneng glodok Mas Pati. Naik naik naik. Baladika. Wih, handoyo livery sing apik, mantap.